wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari Semedi Maladinding meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebentuking Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yakti kenceng tekate Sang Pandhu Tanaya tanedya jugar nggenira Sugeng Brata Semedi Maladinding yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jahi pepak andher para garwa, para putra miwah para senton ingkang nderek ngisung-isung tata rakit sesaji. Rep tidem permanem tanana ingkang bening walang alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyarsa mung kidung para brahmana Wasupitri Sewa Sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap titiwanci Sang Nata kepareng jugar denira Semedi marani bawa rasa imbal gandya kelawan para kadang dadi mangkono pang nglucitaning dira ingkang dereng kawedharing lisan.
Sri Tinon ing pasewakan Busana maneka warna Puswitengu Dyono Miyang Panjrah Sarara Ranggeng Manik Nara Narata ana Owra banyo kang sumirat penyaring tejo laliwarat Lat sisiring dadet Wimpuh kekondong ingin katiuping samirana mondo sabaran mangambar kongas ngeweki madyaning pasewakan tandya kadangipun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai saektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantas naska pasiksaning Yomani Luka Yayi ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena
Wah, Kunto Aji kakangku. Gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau. Pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepi wae. Nadyan taunana windanana, aku saguh ora bakal jugar semedi. Lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Koko Prabu. Duh Koko Prabu, nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Koko Prabu. Yayi, pun Kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yayi. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan Siadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhu lan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga 5 wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi, aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sapepadaning urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang rembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang suka iku Yayi, Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesongko. Kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempak katriku ngulung mangrempak ing wadya kurada kura reka giri-giri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajenaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dering manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpati yaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari amuk mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambek kanggem awito denceng-dencengan Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun Perkencang warudaya Pak Pong Bu bola kali cudi sapa sing gawe Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pangestu ulun wae tampanana Putu Prabu kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah wah rada kakeku srawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur ya Werkudara ya wis ulun nampa ndadekke bawang ing tias ulun Pangestu ulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara yo tak pundi dadi jimat pukulun ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah duh pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun pukulun kita aja kado ati kejeron penapa kula nukyang marca padha lan jojong sanggar pamujan negara Ngamarta iki mboya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning Kayangan Suralaya ya ing Kayangan Jonggreng Saloka bareng marang laku ulun inggih menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun wah mengko dhisik nrada kakeku Danur Gunung Kadingaren guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning Kayangan ana wigati apa wah ulun iki umamane medharake wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono Werkudara ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa rasah dadajiku Werkewu wah mara gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning Kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate didin menapa dawuh wah dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane ora ngerti wigatine monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara nek mbok wedarke kowe ya ewuh Werkewu saiki rasah nganggo Werkewu wah gage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh
supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana wit-widane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya, ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedharno saiki ngene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Kaki Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omong dosane apa? Lupute nggono apa? Dosa lan lupute ora liya. Sepisan, nggone Tarabrata Amatiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal. Kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Punta Dewa mergawani mapaki derajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wajan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng nalendra nanging boyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Punta Dewa iku jiwane nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Deksura Patrape. Wah, biyen-biyen ki apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngopo saiki ngungkih perkara iki? Biyene apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo blokoe. Jane Winrada kakekku mau rawuh. Aku wis supriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupane Punta Dewa, saka keparinge adik guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Coco muntap lir kinetap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro oh wah nrada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dinindok sak petarangan. Mula Gandeng Rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun.
Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodaya. Sing arep nampa paukuman ki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa wah iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ger. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih, Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Yo Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adikku sing padha praitna ngati-ati ya, Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah kang limunan umiring Bathara Narada nadyan rinasa tanana jalma kang uninga parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjur dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan ngrungkepi pepadaning sang nata sarwe nangis sesengguhan kaulas arsa kanggo karuna. Yai Drupadi sira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesengguhan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngopo solah selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih
Awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila lega pinanjut ing dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa. Ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Jayah Tinaca Brajalunggit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancaya ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesak ing raos ngenira nampi panandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ayam tentrem Drupadi kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan. Oh dewa-dewa orang wali dulur-dulurku kayangan tak ubrak-abrik. Alhamdulillah tekan limbukan. Iya, Mak. Nyemen do lingkuh sithik. Iki kono buta gedene padha karo aku. Sapa? Oh, dadak takon bareng. Pangling apa karo aku genaku iki bolos 1000 ngene kok. Nek ngono kuwi sing dadi srayane dewa, ya aku srayane dewa. Aku sing bakal ngundurke karo kowe. Wah, padha dene buta gedhe bang. Ayo gulung bareng. Well, ayo golek keringet gulung bareng.
Wah, apa tenan jebul. Wah! Muter. Wah. Wut. Loh, ora apa-apa. Kaki sama kaki. Kepala. Gulung. Waduh, kecandrol. Wah. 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 Oh, iki apa tenan. Wah, gulung. Seren iki kepiye kesele. Abot tenan e, ayo diteruske nek gulung wah. Aku mau wis koprol ping 98. Aku wis koprol ping 1943. Wedan kaya tenan. Iya, ning kok ora ketok bendo bayang dhewe-dhewe. Ayo. Tak cokot lho kowe Jawa tenan. Ora krasa aku apa jenenge? Wah, ora ah. Wah. Edan. Kesel tenan iki. Ayo teruske ora kosik. Jane aku ning kene iki mung arep ngewangi karo kowe, ngewangi kepiye? Wis ayo rasakake antakon tak ewangi gulung kayangan. Oh, gulung kayangan, gulung kayangan. Kula nyuwun pangapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Ayo iki. Iki undu-unduamu momonganku pendho iki ora luput. Neng tok luputke merga kowe nuruti hawa nepsu. Aduh Kakang kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dipun tulungi. Lah ora urung mung njaluk tulung karo Semar Badranaya. Kowe njaluk tulung kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebatut nyemplung kawah Candra Dimuka apa nek nyemplung kawah Candra Dimuka terus iso dipestheke nek ndara-ndaraku ki do dadi awu ngono iso dipestheke nek do kobong ngono kula nyuwun tulung Kakang Guru iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani panjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis. Saiki kowe nututi nyemplung kawah Candra Dimuka.
Wangkah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwadi anak kula Sedewa dupi wis prapta ing kawah Candra dimuka labet saka gedhening tekad ing panjangkane sigra nyeburing neraka ya wani parandene awit saka luhur bebudene linambaran ati suci geni ing neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karo asrep adem ayem. Wah. Sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandang datan ana nikmat mupangat labet ing ngono papane pasiksan kang datan pawangapura nenggih durumuhun Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datan ana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni yomani sakecap kewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa awane kono wis ndodho marang kalepatanipun kang nalika semana parikedah nuruti grentek ingkang garwa yo Dewi Madrim pialu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang kacemplungaken ing neraka yomani wauda ucap labet santosaning tekad ngenira angugemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo sasrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nepi temasena barang praptane Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamrong jarine kene iki panase pitung panas madyapada parandene bareng tak cemlungi wah ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmat mupangat permadilan kowe kembar coba sawangen wah ana cahya sumorot bareng taus padha kaya ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, Kisana. Mara gage kowe ngaku kena ngopo kowe deduna ana kene? Monggo ton dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara. Ya Bratasena dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nakula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Anakku Nger, Bratasena, permadilan sira pinteng tansen. Endi kakangmu Puntadewa? Anakku Nger, kembar pinteng tansen kowe linarake saka keluarga garbanipun ibu. Kowe ora tinenggone ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus, Nger. Wah. Kena ngopo Pandhu bapakku lan babu Madrim mapan ana kene? Dosa lan luputmu kuwi apa, Rama? Kula mboten badhe wangsul ing Madyapada.
Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Ibu. Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Ibu kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidene kula sampun sinugraha pinaringan margi pinanggih kaliyan anak-anak kula. Kene-kene ger anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja mbok takoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana kene. Wah, madya padha kuwi nggone penandang. Nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku, aku tetep nderek ana kene ya Ger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wahyaning mangsa kala. Ngerti ya Ger, anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas, nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayaning anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Ger, mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Werkudara, lha si Puntadewa ana ngendi? Wah, anane aku kabeh ning kene iki sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendhal mayang dening Bathara Yamadipati. Biyen aku ngerti yen to Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Ora dikira kobong dadi awu jebul ning kene malah pating gletik jagongan. Nah, pripun Adi Guru? Titah ulun Pandhu lan Madrim. Kapun gek ngendika? Kalih disawang Werkudara Janaka kembar kilo tasih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Ger Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab sekoluput ulun Ger. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka Yomani bakal dadi awu. Nanging jebul malah ora jalariti nemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun Ger Pandhu. Ulun minta aksama ya Ger. Adi Guru. Kok malang le ngendika kalih Pandhu niku pripun? Niki niku urusane kalih Werkudara. Mula le ngendika niku ya kalih karo mirsani Werkudara. Ah, isin. Konta. Niki yen Adi Guru. Mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya rembug. Mboten gek ndang rampung lakone. Nggih Kakang Werkudara. Bratasena. Bima Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah. Lambeku gatel nggo omongan. Ora arep omongan aku. Ora ana gunane aku guneman karo kaki Guru. Ger. Ulun ndodho marang kaluputan, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah ya wis. Sing wis ya wis. Sesuk ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara, iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan ulun tulungono. Wah ya aku saguh nulungi. Neng ana syarate seranane opo? Lan kita nyuwun opo, Ger? Bapa Pandhu lan Ibu Madrim entasna saka Yomani. Ya Ger, ulun udaneni. Watu kita bakal ulun taske saka
panas sing yumani luka aku wegah nek mung dintaske tok. Wah, nanging aku nyuwun Bapa Pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundha Sanga. Papanke ana swarga ingkang langgeng. Yo. Laun mengkono ulun pinangkaningger Pandulan kita Madrim. Munggah ana ing loka baka wus purna dharma kita. Anggone jeneng kita ngunduh ing panggawe. Mula ulun unggahke ana ing swarga Tundha Sanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Satrio gagah dhuwur wani methuke karo aku sawa. Wah, wis lehmu dadi buta ki wis. Waduh. Nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, Punta Aji kakangku. Pangestu mah kowe soleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim. Wah, malah wis kelakon wargake. Bapa Pandulan Babu Madrim wis munggah swarga. Duh, adikku Di. Iki ana satriya bagus methuke karo aku. Sapa Koko Prabu Kresna. Waduh. Wah. Tobat. Merga saka pakartimu nggonmu gawe pengaruh marang ulun. Temah ulun nandang wirang, sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Inggih nyuwun pangapunten Pukulun. Ayo kita bali ana ing dandang mangro. Inggih. Nyuwun pangapunten Pukulun kula wangsul.
Werkudara Jaramaya ya. Ayo manuta tak pangan dongkak panganen. Waduh. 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 Mati. Mogar. Waduh. Wah. Wah. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.